Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin mu'ridun. Ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdatsin illa istama'uhu wa hum yal'abun. Lahiyatan qulubuhum wa asarrun najwa alladziina zalamu hal hadza illa basyarum mithlukum. Afata'tunas sikhra wa antum tubsirun. Ini sausé surat Duha persis. Suratul Anbiya utawi iki bab nerangno surat Anbiya. Mesti surat sing nerangno kisahe para nabi. Makkiyatun utai surat Anbiya iku bangsa Mekah. Wa hiya mi'atun wa ihda wisnata asyrata ayat. Ngene iku 111 ayat. Sebagian ulama ngitunge 112 ayat. Iqtaraba linnas. Iqtaraba was parek, qaruba tegese parek linnasi kedue manusa. Maknane manusa dalam konteks zaman Nabi Sugeng ahli Makkah tegese penduduk Mekah. Mungkiril ba'tsi ingkang padha ngingkari ba'ts, ingkang padha ngingkari terjadine tangi sangka kubur. Apa sing parek, apa hisabuhum, apa den hisabe annas. Den hisab manane parek apa hisabe? Hisab manane yaumul kiamat, tegese parek apa dina kiamat. Wa hum hale utawi annas iku fi ghaflatin ing dalem lali anhu saking hisab. Wes lali mu'ridun atur ingkar kabeh utawa mengo kabeh utawa berpaling kabeh, acuh kabeh anit ta'hubi saking siap-siap lahu krana ngadepi hisab. Oleh siap-siap bil imani kelawan nglakoni iman, bil imani kelan ngakoni iman. Ma ya'tihim min dzikrin. Ma ya'ti ora teka him ing penduduk Mekah apa min dzikrin, apa peringatan. Peringatan apa wae iki mergo at-tangkir yufidu ta'mim. Apa min dzikrin, apa peringatan apa wae mir rabbihim saking pangerane annas. Sifate peringatan muhdatsin kang den perbarui. Kang den anyar-anyari den perbarui. Sean hale sethithik fasean mongko le hale sethithik. Maknane peringatan lafzu Qur'anin tegese lafat Qur'an. Illas tama'uhu kecuali padha ngrungokno sapa penduduk Mekah ing Qur'an. Tapi wahum hale te penduduk Qur'an yal abuna iku padha dolanan. Sapa ahlu Mekah. Maknane yal abun yastahziuna tegese padha ngina padha ngenyek sapa penduduk Mekah. Lahiyatan qulubuhum. Lahiyatan hale lali utawa hale lelahan. Ghafilatan tegese hale lali utawa lelahan apa qulubuhum pira-pira atine penduduk Mekah. An maknahu saking maknane Quran. Wa asarrun najwa. Lan padha ngrahasiakno sapa penduduk Mekah an najwa ing bisik-bisik. Ail kalama tegese bisik-bisikan omongan, ngene bisik-bisiki komentar. Sapa sing nglakoni bisik-bisik alladzina zalamu tegese penduduk Mekah sing zalim. Lafat alladzina zalamu badalen dadi badal min wawi wa asarun najwa saking wawu dhamir utawa wawu jamak sing tenggene lafat wa asarun najwa. Isine bisik-bisik hal hadza illa basyarum mithlukum. Ana ta ora ana sapa Muhammad Muhammadun iku illa basyarun kecuali ya manusa mislukum kang persis sira kabeh. Berhubung Muhammad ku manusa fama monggo te apa wae yakti kang teka sapa Muhammad bihi klan ma iku mu sihrun iku mu ilmu sihir. Afata tu nasikhra. Ana ta padha anut sira kabeh as-sikhra ing sihir. Maknane tatabiuna tegese ana ta anut sira kabeh ing sihir. Wa antum khalati sira kabeh utub siruna ing ngerti sira kabeh. Ta'lamuna tegese ngerti sira kabeh annahu sak temene ma'ata bihi Muhammad sing digawa Muhammad iku mu sihrun sihir. Kul ngucap sira Muhammad lagu maring penduduk Mekah kowe ngucap ngene Rabbi ya'lamul qaula. Rabbi uti pangeran ingsun ya'lamu iku pirsa sapa Rabbi
pirsa alqala ing barang sing wujud, ing barang sing nyata. Ampun salah makna nggih. Alqala ing barang sing nyata kainan ingkang tetep fis sama ing dalam langit wal ardi lan bumi. Wa huwa ta Allah iku as-sami'u dzat sing midhanget lima maring perkara asarruhu kang padha ngrahasiakno sapa kafir Mekah ing ma al-alimu ingkang pirsa bihi kelan ma asarruhu. Bal qalu adghasu ahlam. Bal qalu balik komentar sapa kufar. Utai balil intiqali krana pindah min horodin saking siji tema guys, siji tujuan tema ila akhara maring tema sing liya bakasan liya fil mawadhi ing dalam pira-pira panggonan as-salasati kang telu. Qalu padha komentar sapa kafir Mekah, fima atabihi minal Qur'an, fima ing dalam perkara ata kang rawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad bihi lan ma rupane minal Qur'ani gawa Qur'an. Huwa te Qur'an ku adghasu ahlam, iku mok campur aduke buah ngipi. Dadi napa? Campur aduke isine impian. Iku jare wong kafir. Akhlatun tegese campur aduk ro'aha kang ningali sapa Muhammad ha ing akhlat finnaumi ing dalam turu. Balif taro balik gawe-gawe sapa Muhammad tu ing Quran. Ikhtalaqahu tegese gawe-gawe sapa Muhammad tu ing Quran. Bal huwa balik te Muhammad ku syairun iku penyair. Fama mongko te apa wae atakang nekakno sapa Muhammad bihi lan ma iku ya sirun mu sihir. Fal ya'tina bi ayatin kama ursilal awwalun. Fal ya'ti mongko becik nekakno sapa Muhammad nak ing kita bi ayatin lan siji ayat. Kama ursila kaya oleh den utus sapa awwaluna pira-pira nabi sing dhisik-dhisik. Karena koti kaya dene nabi dhisik duwe nakoh. Maksude ontane Nabi Saleh iki, unta sing ajaib sing metu saka watu gedhe. Wal asol antokate Nabi Musa wal yadi lan tangane Nabi Musa sing saged ngeluarkan sinar. Kala dawuh sapa Allah taala ma amanas qablahum ma amana tetep ora dadi iman qablahum sedurunge kafir Mekah sapa mingkor yatin sapa penduduk desa ahluha tegese ahlil qaryah ahlaknaha kang wis ngrusak ingsun ing qaryah maknane takdzibah krana oleh nggorohno ahlul qaryah mak ing perkara atakang teka sapa nabi ing mamnal ayati sing pira-pira ayat. Afahum ana ta te penduduk, afahum ana ta te qaryah sing sedurunge kafir Mekah ya. Afahum ana ta utawi kufar sing sedurunge penduduk Mekah iku yuk minuna padha iman sapa kufar sedurunge penduduk Mekah. La ora padha iman. Wa ma arsanalan orang utus sapa ingsun mingko blikang sangi sedurunge sira Muhammad ila rijalan kecuali berupa pira-pira wong lanang berupa rijal maksudnya ora wedok rijal yuha kang den paringi wahyu sapa ilaihim maring rijal wa fi qiraatin bindun kados kira kata illa rijalan nuhi ilaihim sebagian qiraah illa rijala yuha ilaihim wa fi qiraatin bindun wa kasril ha nuhi ilaihim la malaikatan ora kok ingsun ngutus ing malaikat. Fasalu mongko takok sira kabeh ala zikri ing wong sing berpendidikan sing berpengetahuan ail ulama tegese wong-wong sing ngerti bitorati lan isine Taurat wal Injil lan Injil ing kuntum lamun ana sira kabeh la ta'lamuna ora ngerti sira kabeh dalika ing mengkono-mengkono kabeh fa innahu mongko sak temne kafir Mekah ya fa innahu mongko sak temne ahli kitab ngoten nggih iku ya alamuna ngerti sapa ahli kitab ing Muhammad wa antum halate sira kabeh ila tasdiqihim maring benerno ning ahli kitab iku aqrabul luweh parek min tasdiqil mukminina tinimbang benerno wong mukmin bi Muhammadin kan Muhammad. Wa ma ja'alnahum jasadal la yaquluna at-ta'ama wa ma kanu khalidin. Wa ma ja'alna lan olah gawe sapa ingsun hum ing rusul ai rusul jasadan ing rupa pira-pira jasad. Bi makna atsa dan kan nganggo makna pira-pira jasad. La yaquluna kang ora mangan sapa rusul at-ta'ama ing panganan. Bal yaquluna balik padha mangan sapa rusul hu ing ta'am. Wa makanu lan ya ora ana sapa rusul khalidina iku abadi kabeh fid dunya ing dalam dunya. Summa sadaqna mongko nuni benerno ingsun ing para rusul alwa'da ing janji ingsun rupane bi injaihim kelan nyalapno ing para rusul. Fa anjinahum mongko nyalapno ingsun ing para rusul wa manan wong nasau kang ngersano ingsun ing man. Ail musaddiqina tegese wong sing benerno kabeh lahum maring para rusul. Wa ahlakna lan ngrusak sapa ingsun al musrifina ing wong-wong sing lakoni israf ail mukadzibina sing ngorono kabeh lahum maring ar-rusul. Laqad anzalna ilaikum kitaban fihi dzikrukum. Teman-teman nurono ingsun ilaikum maring sira kabeh ya ma'syara Quraisyin kitaban ing siji kitab. Fihi kang iku ing dalam kitab dzikrukum te kehormatan sira kabeh. Mergo li annahu krana sak temene kitab bilugatikum iku kelawan lugat sira kabeh. Maksude lugat Arab.
Afala taqiluna nata ora duwe akal sira kabeh. Fatu'minuna mongko iman sira kabeh bihi kelawan Alkitab. Fatu'minuna mongko iman sira kabeh bihi kelawan Alkitab. Mun kula terangaken nggih dirungokno nggih. Dados ngeten nggih kula setelah surat Toha itu khatam. Kula terusaken surat Anbiya. Njing ben sempat nggih diterusaken surat napa? Haji nggih, berarti surat Anbiya surat Haji. Surat Anbiya itu dinamai Anbiya karena di surat ini ada kisah beberapa napa? Nabi. Mulai Nabi Ayub, Nabi macam-macam nggih, Nabi kathah. Ngeten kula terangaken. Kula sukani muket di Mahriyen nggih. Tafsir Jalalain itu tafsir yang ngikuti setting ayat zaman Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam napa? Sugeng. Nggih. Sehingga kelemahan tafsir Jalalain itu adalah bagi pembaca yang tidak punya kaidah ulumul Quran itu akan dikira bahwa konteksnya itu masih tentang kafir napa? Mekah. Kula baleni malih. Tafsir Jalalain itu termasuk ngikuti satu metode, satu kaifiyah tafsir, satu manhaj tafsir, di mana beliau menulis itu sesuai konteks zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam napa sugeng. Misalnya linnasi ya ditafsiri ahli napa Mekah. Jadi sudah dekat pada ahli Mekah. Jadi kalau ditafsirkan berarti sudah dekat pada ahli Mekah, mereka menghadapi kiamat. Tapi mereka tidak siap-siap menghadapi kiamat itu. Nah, itu terus ketok naif itu bahwa kiamat dekat itu bagi siapa saja. Itu satu. Nomor dua, kadang harus begitu. Misalnya di ayat kedua, ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhtasin. Orang-orang kafir Mekah itu selalu saja kalau diperingatkan dengan Quran itu menentang. Itu kalau tidak ditafsiri ahli Mekah malah salah karena konteksnya yang menentang Quran itu kafir napa? Mekah. Karena orang Madinah jadi sahabat Ansor baik. Kita sing ning Jawa Islam lewat mudin ya wis baik gak tau nentang. Sehingga kita ini malah ndak masuk ayat itu, ndak masuk ayat itu. Niki kula sukani mukadimah. Tapi kita kadang sebagai kiai itu kadang naif, pakai takbir yang di Jalalain untuk konteks ahkam tertentu. Niki rungokno niki bahasan antar wong alim nih. Sebab itu di ilmu tafsir itu ada kaidah al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Yang menjadi acuan adalah umumul lafzi. Napa umumul lafzi? Ya linnas tu ya linnas manusia, cek wong Arab, cek wong Indonesia, cek wong Madinah, orang mana saja wong napa linnas. Tapi al-ibratu bi umumil lafzi juga punya kelemahan. Tapi kita kan tidak ikut ngusir Nabi Muhammad. Kita kan tidak ikut ngalami nentang Nabi. Berarti lintas ya orang Mekah dong kan yang setiap kali diingatkan balelo kan orang Mekah. Kita ini kan iman. Nah ini pentingnya ngaji. Berarti di pilihan-pilihan tafsir itu di sisi yang lain ya plus minus itu. Kalau ditulis ahli kitab memang relevan untuk mereset ulang kayak zaman Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Tapi kelemahannya bahwa Quran ini mandu hidayat ila yaumil qiyamah. Kisahnya terputus seakan-akan Quran hanya untuk ahli napa? Mekah. Sehingga ulama-ulama tafsir punya panduan ilmu yang disebut al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Paham nggih niki eling-eling. Sehingga nanti begitu terusnya sampean cara memahami ilmu Quran. Tanpa pemahaman ini akan menjadi fatal. Akan menjadi napa? Fatal. Nggih dados sampean yo aja mulane kathah Islam-Islam sing aneh-aneh. Poso ora wajib kanggo wong Mekah. Mergo kita ora wong Mekah. Ane kadang kula nggih yakin wong Indonesia luwih apik timbang Mekah. Keyakinan kula nganti sakniki nggih ngoten. Go Mekah iku ana Nabi Muhammad diusir. Wong Jawa ora usah liwat Imam Ghazali, liwat Mudin, Imam Mushola wis dadi Islam. Jadi kalau teori obat, wong Mekah diwablek-dablek tenan. Sampai obatnya dosis tinggi. Ngene Kanjeng Nabi Sayyidul Awwalin wal Akhirin. Wong Jawa wis apik, mudin ya cukup, kiai klunak-klunuk nggih napa? Cukup. Jadi cara penyakit ringan, sehingga cukup lewat mudin wis untuk hidayah. Wong Mekah nganggo nabi dosis tinggi, tetep ora entuk napa? Hidayah. Nek kula nak kon ngelemo Mekah nemen-nemen ya keberatan. Mergo ukurane gampang, ukurane napa? Penyakit kok nganggo dosis tinggi nunjukno parah napa parah. Niku cara kula.
Sampeyan ora dicara ora paham. Lek sampeyan ora dicara ora paham. Wong duwe cara iku kan wong sing iso ijtihad, sing iso mikir. Kok sampeyan ora duwe napa? Cara. So ora dicara ya anut sing dicara kan gampang. Paham ya? Terus kalau melihat begitu berarti orang Arab tuh tersangka betul ma ya'tihim min dzikrim mir rabbihim muhdatsin illastama'uhu wa hum yal'abun lahiyatan qulubuhum. Sehingga Nabi sak urip-uripe teng Mekah nggih disiksa tenan. Niku teng riwayat Nabi gadah umat namung 70 kali. Niku mawon disia-sia terus hijrah teng Al-Habasyatil Ula, teng ngene Raja Najasyi. Terus hijrah teng Thaif nate enggak sukses. Terus hijrah sing sukses niku teng Madinah. Niku tahun 13 nubuwah. Pinten tahun 13 napa? Nubuwah. Dadi tahun 1 Hijriyah niku sami kalian tahun napa? 13 nubuwah. Terus Kanjeng Nabi dadi nabi niku umur pinten? 40 tahun. Terus dipateni mawon dipateni ya. Kanjeng Nabi niku dados nabi umur pinten? 40 tahun. Hijrah niku rata-rata ulama meyakini 12 lebih berapa. Jadi pun masuk tahun ke-13, nggih, 13 nubuwah. Terus Kanjeng Nabi setelah hijrah ditandai tahun Hijriyah ngantos yuswa 62 lebih berapa. Ya sekitar penanggalan gampangnya Nabi ini umure swidak 3, di Mekah 13 tahun, di Madinah pinten 10 tahun. Pengalaman Nabi teng Mekah 13 tahun itu didustakan, diusir, klimaknya diusir sehingga Nabi hijrah teng Madinah. Kalau konteksnya begitu dan yang melakukan itu tentu ahli Makkah. Tentu sinten ahli? Nah, di sini relevansinya Imam Suyuti nafsiri linnasi ahli Makkah karena yang ngalami proses langsung dengan Rasulullah adalah ahli Makkah. Makanya tadi kula maknani linnas zaman periode Nabi tentu ahli Mekah. Tapi resiko terpasung hanya ahli Mekah, risikonya kita sebagai ulama mutaakhirin. Seakan-akan Quran itu tidak mengawal kita, tidak memandu kita ila yaumil kiamah. Nah, di sini ini terus ulama-ulama usul fikih punya kaidah al-ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Ya begitu seterusnya. Jadi ini polemik-polemik ilmiahnya itu ya begitu. Di satu sisi butuh spesifik mengenang zaman Rasulullah Sugeng, di sisi yang lain butuh panduan umum untuk memandu umat Islam ila yaumil qiyamah. Ngeten terus sampai ulama mengke habis ke cara pandang ngeten iki terus. Ya. Ada ulama yang tengah-tengah. Misalnya ulama tengah-tengah ulama nakalan. Dadi ora wani ijtihad dhewe. Bareng wis ana dua pendapat sing masuk akal dekne nggo tengah. Mesti wis gampang to ngono. Ana pendapat tuh. Misale tunggale canom ana ning Wahyu tapi ra gelem kowe. Neng Wahyu sugih tapi ra gelem kowe. Ana sing elek mesti gelem kowe. Terus kowe ra di pendapat ya antarane iku. Ya antarane iku misale ki musala terus dadi ya sudah begitu. Tapi dekne ra duwe pilihan ngono apa? Lah ulama sing tengah-tengah ngomong ngeten. Asbabun nuzul itu sesuatu yang sudah kelewat. Sehingga konteksnya harus orang itu. Misalnya wa ma li ahadin indahu min ni'matin tujza illa btihu awajhi rabbihil a'la. Bahwa yang melakukan itu Abu Bakar, ya kita harus nulis bahwa itu adalah Abu Bakar. Maksudnya wa ma min ahadin itu ya harus sinten? Abu Bakar. Memang dalam sejarah sing yu'ti malahu yatazakka ya memang Abu Bakar. Ya sudah harus ditulis Abu Bakar. Wong piye asbabun nuzule krana sinten Abu Bakar. Gak iso mbok tafsiri siapa saja ndak bisa. Nah kemudian kita ini kalau mau sedekah wa mali ahadin indahu min ni'matin tujza mau sedekah dan kepengen koyok Abu Bakar ya posisinya koyok ngono. Nah, terus ulama mencetuskan ngono iku jenenge qiyas. Tapi posisinya koyok ngono ae. Ngono jenenge napa? Qiyas. Nah, mungkin sama tak dudus. Terus efek dari hitung-hitungan itu tuh punya pengaruh dalam hukum. Sehingga nglahirno firqah Syiah, firqah Mu'tazilah, termasuk firqah Ahli Sunnah. Terus pecahane wonten Ahli Sunnah model NU, wonten model Muhammadiyah, model Wahabi itu termasuk Ahli Sunnah. Sampeyan tulis Wahabi itu dalam konferensi Islam internasional masih Ahli Sunnah. Sama nak gak roh.
ora tau melok. Wong ranting mlebu cabang wae abot pemene melok napa internasional. Jadi ngotot pengurus ranting wae rawan dicoplok kok ape munggah tok cabang. Zaman kula critani. Polemiknya itu punya efek yang luar biasa dalam tatanan hukum napa Islam. Nggih, polemiknya itu punya hukum yang luar biasa dari cara pandang yang begini. Sekali-kali sampean tak senam fikih ben rapat ben rontok dong ben rontok napa. Jane kula pun pensiun tapi wong timbang nerangno fikih wong ora paham fikih tok kula sing nerangno. Piye wong pensiun tau ngalim, ana ora apa. Wong kula nate rois takdir rois mbuhan nganti keselen dadi rois. Lah sing genti rawani wong kalah ngalim. Begini misalnya polemik hukum itu ya efek dari hukum. Misalnya ada ayat yang jelas-jelas ya nisa an-nabi. Jelas-jelas khitabnya pada para istrinya Nabi. Terus misalnya diancam oleh Allah mayati minkum nabi fahisyati mubayyinati yudhu aflahal azabun abdifin. Hei para istri Nabi, jika kamu melakukan kesalahan, andaikan melakukan kesalahan, itu tingkat dosanya didobel-dobel. Wong tokoh kok nopo salah. Sehingga nanti takut jadi panutan. Sehingga nak salah 5 ditulis 10, nak salah 10 ditulis 20. Kemudian secara kias, ya siapa saja yang jadi panutan dan rawan jadi sunnah, kesalahannya rawan jadi sunnah, ya ditulis 20. Dipadakno istrine napa Nabi. Melihat dari awal khitabnya ya nisa'an Nabi ya mirip-mirip. Ya tapi kan yo kegeeran. Kadang kowe kiai mau geer tok dinut wong akeh. Hakikate ora ono sing nut, mau masalah kok jadi sableng. Kadang-kadang ada yang gitu aja. Jadi kita kegeeran ketika meletakkan ayat itu pada kita. Jangan-jangan posisi kita di masyarakat yo kiai mergo profesi yang enggak menarik sehingga kita dikiaikan. Bukan berarti ditua. Lho kula lah nganti sakniki sering ngomong tangga-tangga. Dadi kiai pokoke nek aku tak niati golek ridane pangeran. Nek cara masyarakat itu ora mesti bener karena kalau orang boleh milih kan milih jadi bupati, PNS. Memang profesi kiai kan enggak menarik sehingga orang-orang kayak kita pun akhirnya jadi napa? Kiai. Dan ukurannya juga paling diundang wong mati. Ya gitu-gitu saja itu tadi. Bagaimana mungkin kita diamati kayak selebritis, misalnya salah ya dianggap biasa saja. Wong kula roh bolak-balik kiai niku salah saenake tetep ayu wae karena yang mau jadi kiai itu siapa? Saya ini peneliti, pernah meneliti teng Bandung. Wonten kiai ini bakul bulus. Bakul apa? Bulus. Cara ning Jawa ora wis jatuh. Wong kiai kok penggaweane adol napa? Bulus. Ngoten anggere bar magrib ngimami masjid, iki santrine nggih kuatah. Dan nak khataman Quran ke pengaruhnya kata. Nah esuk teng pasar malih adol napa? Bulus. Itu kalau di daerah Bandung. Lho niku anake niku katokan cekak, adol cah putri wayu katokan cekak. Nah elek ra apa-apa ora mari fitnah. Ora mari fitnah. Niki tenang mawon katokan cekak. Nggih wae salat nggih salat jamaah nggih ngoten. Nggih dari artis-artis niku jamaah nggih do katokan cekak nggawe rukuh. Nyempet. Wis akeh malaikat to nak nyatet bingung. Ditulis dosa iku malaikat sing entuk instruksi sapa sing mlaku ning masjid dosane diceblokno. Ditulis ganjaran piye wae buka aurat. Aku bingung no malaikat. Karuan sampean kagak bingung no malaikat. Wis kere mara masjid aurate tertutup, misalnya ra tertutup lah elek, catetane jelas, catetane. Iku masalah wayu katokan cekak. Nggawa rukoh mara napa? Masjid. Lho karuan mara niklap ditulis dosa. Ora iki mara napa? Masjid. Ya mari ngrepoti malaikat ngoten. Male napa? Ngrepoti malaikat. Malaikat itu ora pinter kaya ulama. Dadi nek bingung nggih bingung tenan. Lho iki tenan. Kula niku ulama, luwih roh ceritane malaikat timbang jenengan, paham? Dan kula biasa nggo jelek malaikat karena malaikat itu malaikat yang tidak papan atas, yang tidak kayak Jibril, Mikael, yang tidak malaikat saksi, itu nggak keliru-keliru nggak biasa, sing buatan papan atas. Makanya di hadis-hadis sahih banyak cerita ada orang membunuh 99 orang. Ketika tanya seorang rohib, dijawab tobatnya nggak diterima. Bariku dipateni pisan, sempurna 100. Terus akhirnya tanya seorang ulama, dijawab bisa. Siapa menghalangi tobatnya Allah bisa. Bareng walhasil dia disuruh meninggalkan komunitas buruk menuju ke komunitas baik. Bareng kurang sak jengkal melebihi sak jengkal sangka bumi elek dekne mati. Yo malaikat nyatane tukaran tenan. Lha iku bukti, nah malaikat yo bingungan tukaran tenan. Jare malaikat azab, lho ini bagian saya, ini kan begudal sak urip-uripe
nakal. Jare malaikat rahmat ndak bisa. Dalam konteks kekinian dia menuju saya, berarti hak saya jare. Jadi nganggo data terkini piye wong iki ape tobat. Paham ya? Jadi nganggo data napa? Terkini. Itu tuwekku, paham? Tukaran tenan malaikat. Mbok cerita, sampean kan roh cerita maksud malaikat kan stabil-stabil saja. Makanya malaikat itu ya keliru-keliru. Akhirnya tukaran. Nah, yang malaikat papan atas itu sing wis dipijak. Akhirnya dua malaikat itu sepakat ngangkat Jibril sebagai pemutus. Ya Jibril rasional. Ya ukur gampang kok. Artinya malaikat loro kowe kok ora mulai dhisik mikir dukur ayo bar to. Ora mikir ngono maksudnya. Lari kalau kadang-kadang ada malaikat itu pinter ulama. Cara kalau yang jadi ulama kan gampang tau diukur. Padahal ngangkat Jibril keputusannya Jibril. Ojo tukaran ukur wae. Jika telah melebihi bumi buruk senajan to sak jengkal, berarti wis menginjak bumi rahmat. Berarti menang malaikat rahmat. Tapi jika lebih dekat ke bumi buruk meskipun satu jengkal yang menang malaikat. Nah, terus dua malaikat sepakat. Yo nang ngono. Bareng diukur jebule lebih satu jengkal wis menuju wis masuk wilayah malaikat napa menang aku. Lah saya tuh bayangkan dalam konteks gitu ya malaikat do tukaran kaya apa dalam konteks wong katokan cekak moromet apa malaikat adab sing semangat mergo ngukur blodore tok paham ya. Apa malaikat rahmat sing semangat mergo ngukur moro mesti. Paham ya? Sebenarnya orang ketua sing semangat delok. Niku sing penting ora kiai ini sing semangat apa? Delok. Jadi kayak apa orang sekarang tuh sering bingung napa malaikat. Karena campur-campur. Napa ngamalin napa? Wong kula nu kanca kerja teng kota. Dia wis sugih. Nek kerja nggambar adil. Halal ya doyan, haram ya napa? Doyan. Pokoke dekne roh haram kaya zina nyolong ku haram. Tapi nek kaya subhat setengah nyerempet sana sini iku napa? Tenang mawon. Ya tiyang Madura bareng kula tangkleti. Kowe ku wong Islam kerjam yo ning gone suasana Islami kok ngawur. Jape nak kan saya sudah bilang Pak Bak sama Tuhan wa in kana khobisan fatahhiru. Ternyata dia begitu itu bermodalkan saya kan sudah bilang ora berdoa enggak bahasanya dia itu masih ingat. Saya kan sudah bilang sama Tuhan wa in kana khobisan fatahhiru. Kalau rezeki saya buruk kan tugas Tuhan mensucikan. Oleh kurang ajar. Di satu sisi itu religius sekali, ternyata dia husnudzan sama Tuhan. Karena sudah matur, sudah bilang katanya wa in kana khobisan fatahhir. Kan saya sudah bilang sama Tuhan, kalau rezeki saya khobisan fatahhir. Kan sudah bilang dia. Yakin betul dia. Tapi ya lo mau tenan dia. Mau 2 miliatan lo mau tenan. Lo mau tenan dia ini siap-siap fatahhir tenan. Iya nakal tenan dia. Mana jenenge umroh haji ini dianggap dolanan. Ndekne ora tau wali songo mergo kelar umroh. Enggak tahu di umroh ping pindho tenang mawon duit cilik cara mbebe. Karena sudah bilang sama Tuhan, wa in kana khobisan napa? Ya repot tenan mboten kan repot. Jadi kita ini menjadi kerepotan ngadepi konteks-konteks hukum yang kayak demikian. Nggih, yang kayak napa? Demikian. Begitu seterusnya. Makanya saya itu pernah menangi sebuah perdebatan di zaman saya aku wis kiai ku menangi. Ada 2 kiai, sing sitok niku pro dzahirul ayat, sing sitok pro qiyas. Ini kisah nyata, ada seorang kiai pidato. Padahal kiai ngalim nate teng Mekah lami. Sing pidato pertama nggih kiai ngalim. Sebuah cerita wa marsalnaka ila rahmatal lil alamin bahwa Kanjeng Nabi diutus rahmatal lil alamin. Kalau ya reduse kayu domire Kanjeng Nabi. Sakniki pun mboten enten Kanjeng Nabi wontene ulama. Al ulama warasatul anbiya. Dados sak mangke sing dadi rahmat nggih ulama. Kiai, pokoke sing dadi rahmat saiki nek ulama napa? Kiai. Bareng badhe pidato niku digenti pidato kiai liya nggih nate teng kalami. Ketoke luwih ngalim, cara kula luwih meyakinkan. Paling ndak luwih teliti. Meskipun ya ndak menguntungkan kita karena dekne ndak menstatuskan al ulama warasatul. Si kiai ini pidato yang kedua. Sing mesti dadi rahmat nu Kanjeng Nabi. Karo dene Allah ngendikan kakak nu Kanjeng Nabi. Nak kiai kadang gak dadi rahmat, kadang ya nakal barang. Waduh. Kadang ya adol politik, adol kaji macam-macam, wis pokoke adol zakat, adol ya adol ziarah barang macam-macam dicontohno dene.
Ya ziarah bagi panitia kan tetap golek selisih itu. Wong kula ya kiai, roh ilmune kiai kan. Ya memang tetap sunat timbang golek selisih dosa kan ada lewat napa? Travel ziarah. Itu contoh yang satu kaya hanya khusus Nabi sehingga tidak bisa kalau ulama langsung berstatus rahmatal lil alamin. Nyatane kadang ya ora tenan. Tapi kan dia menjadi lucu setelah Rasulullah tidak ada, masa kita tidak punya pengganti? Bagaimanapun yang ngajari kita agama kan ya ulama ya. Apa kowe terus biasanya ana sing tengah-tengah, ya tengah-tengah iku nakalan. Ya nak tepaan apik rahmatan, nak ora tepaan ya ora. Lah nang ngono ora usah ulama ya iso nyimpul ngono ya apa. Biasanya ulama sing gak dinyali ngenteni dua pendapat terus milih ning tengah. Ora agak istihad iku akeh tunggale nang ngono. Ngono iku ora usah dadi ulama, ora usah sekolah ya iso nak trimo tengah-tengah ngono. Kudu milih sampean melok kubu A napa kubu B. Ora tengah-tengah. Wis ngono sawangane bijak, mergo tengah. Mulai kurang ajar, ra istihad jadi dianggap napa? Bijak. Sepaya. Nah, dalam semua ulumul Quran, konteks yang diaplikasikan menjadi hukum fikih, hukum-hukum far'iyah, niku asal usul istihad itu kayak begitu. Nggih, kayak begitu. Mulane kula niku, mulane jenengan kula niku mantan wong alim fikih. Senajan temen pensiun cek paham kula niku. Hanya mantan karena jarang ngomong sudah. Tapi kalau kualitas ilmunya masih prima kula. Artinya masih belajar dan paham. Kalau mungkin sampean juga belajar tapi blobor, paham. Nah, ini punya efek di ahkam al-khamsah. Gini ku menurut konsensus ulama, ijma'nya ulama kan ada wajib. Nggih. Ada sunat, ya terus ada haram. Wis ana makruh, ana mubah macam-macam, nek sing nganggur-nganggur nambahi ana hukum makruh, mubah, ana sing ra trimo. 6 khilaful au. Lah iku malah nganggur meneh iku. Oh, ono iku ulama nganggur-nganggur wis malah repot. Oh, kowe toha barang wis makruh iku jek ditambahi napa? Lah ora nganggur ora ngarah. Padahal mboten paham filosofinya kenapa hukum menjadi 5. Sampeyan tak ceritain ini ada di kitab usul fikih paling populer ngarang itu kan Zakaria Al-Ansori teng kitab Lubul Usul. Cuma Indu Iriyen ini biasanya orang merujuk Jamul Jame dan saya alhamdulillah pernah khatam berkali-kali dan paham. Jika kalau ngomong ini pede, paling sing nasihat sampean-sampean kan gak level. Gak. Lha sampean macane golek rujuk apa bantah piye? Oleh bantah piye ngrujuk napa bingung. Wong kula kira-kira nyarai saged dilawan mbek wong sing ngrujukno napa? Bingung. Mulane kula pede. Ngeten misalnya terus menjadi perdebatan ngeten. Sing darani wajib napa? Yang dikatakan wajib nak dilakoni ganjaran, nak ditinggal dosa. Niku sangger cah cilik lah roh. Nak sing darani haram, nak dilakoni dosa, nak ditinggal ganjaran. Jadi sing darani haram iku nak mbok lakoni dosa, kok isine nak dilakoni dosa, nak ditinggal ganjaran. Lah nak mubah iku dilakoni ya ora apa-apa, ditinggal ya ora apa-apa. Lha iku mesti ulama nganggur, sing keduman ngomong mubah mesti ulama nganggur. Dia ndak terbiasa berpikir keras. Dan saya ndak termasuk kategori ulama sing meyakini ada mubah. Sing yakini mubah itu mayoritas dan itu wong nganggur kabeh. Lho boten logikanya jelas. Jika definisi haram niku rungokno tenan ben sampean parek pangeran. Sampean parek pangeran ra kudu wiridan anut kula mawon masalah hukum. Boten ngeten iki masalah tenan. Sing diarani definisi haram kan nak dilakoni dosa, kados zina, maling nak dilakoni dosa. Nak ditinggal ganjaran. Sekarang orang di rumah mangan telo, hukumnya mangan mubah. Tengok-tengok ning omah ngelamun, mbok wiridan nasib, pokoke tengok-tengok ning omah ngelamun. Statusnya dia coba apa? Selama ini dikatakan mubah, tengok-tengok ngelamun dikatakan mubah. Coba kalau takrif haram diaplikasikan, harusnya dia berstatus wajib. Karena sedang meninggalkan keharaman. Orang sedang ngelamun di rumah artinya sedang melakukan apa? Meninggalkan keharaman. Harusnya berstatus mendapat pahala karena sedang meninggalkan keharaman. Makanya ulama yang cara berpikir keras tidak ada hukum mubah. Karena dalam melakukan mubah pastilah saat itu meninggalkan keharaman.
Padahal watarkul haram wajibun. Padahal meninggal haram adalah wajib. Dan orang sedang lamun di rumah artinya sedang meninggalkan keharaman. Berarti dia sudah sedang melakukan kewajiban, gini ku ninggal haram. Nah, sampean saiki dengan ilmu saya ini sampean enak timbang ning omah nganggur, suwe rokokan mbek ngopi. Wes kadang bojo ngamuk kok guris tenang. Niku jangan sampean yakini mubah. Nek mbok yakini mubah kaya rantuk ganjaran. Paham nggih? Yakini lho kayak apa kalau ngopi saya ning klub, ambek delok penari perut kan malah haram. Kayak apa kalau cangkruan saya ning dalan-dalan, delok bojone wong, delok wong-wong malah haram. Sehingga ulama berpikir mengatakan tidak ada hukum mubah. Hukum mubah pasti berafiliasi ke wajib atau berafiliasi ke haram. Ya, tapi siapa ulama yang mau berpikir keras, yang mau belajar usul fikih jamul jamek nganti ngeluh kayak saya siapa? Saya yakin sampean baru dengar ini kan ada hukumnya. Nggak jujur mawon sampean. Lho kok potongannya ketara lah. Dan itu ulama yang menghentikan itu ulama-ulama papan atas. Sampai beliau ngendikan itsmamin mubahin illa wa yatahaqqaqu bihi tarku haramim ma. Fayal zamu minas sukut tarkul hibah, wa zamu minas sukun tarkul qatli. Orang sedang diam tidak ngomong itu artinya melakukan barang mubah. Tapi dengan diam tidak ngomong artinya ya orang rasani, orang nuduh wong zina, ora cangkem elek. Padahal watalkul haram wajib. Wong turu artinya ya ora salat, ora zakat, ora sedekah, tapi ya ora zina, ora selingkuh kan. Makanya terus mubah ini afiliasinya gabungnya pasti ke haram atau ke napa? Ke wajib. Mulane kula nate cerita, suatu saat ana wali tukang ibadah, puasane ngwenteng nak bengi tahajud. Bareng dekne takok pangeran, ya Allah, saya ini masuk surga temannya siapa? Itu dono wali sing men turu. Meleke mbok bedak salat wajib, meneke bedak salat apa? Wajib. Gak terima wali sing ibadah terus disaingi wali sing tukang turu gak terima. Bagaimana mungkin Gusti saya dapat pesaing yang ringan gini? Mergo turu. Dadi nak rino iku ora tau poso, nak bengi ora tau tahajud, pokoke turu. Suatu saat ya, tapi jare pangeran itu sudah keputusanku. Nak wong iku levele mbek kowe. Malah kemungkinannya sak dhuwur. Akhirnya takok wali sing tukang ibadah takok. Resepe apa? Kowe kok turu kok wali setingkat aku. Padahal aku tak rewangi poso rino, bengi napa? Tahajud. Jabe enak. Kowe mbok rewangi rino poso, mergo poso iku ngeker syahwat. Darani poso iku kasrus, tapi kayak poso melek ning pasar tetep ngempat-ngempet. Mergo roh tetep ngempat. Kowe kadang tahajud, terbersit pikiran, drengki, ngrasa sok suci, ngempat. Ciri utama Islam ora ngedoi barang mungkar. Jadi ciri utama Islam ngedoi barang mungkar. Dan tidur adalah paling efektif. Jadi ciri utama Islam ora ngedoi barang apa? Mungkar. Dan tidur paling apa? Efektif. Mergo wong turu berarti ya ora zina, ora maling, ora ngrugekno wong. Akhirnya sadar wali sedang ibadah. Oh dasar turune wong alim, cek pinter. Dasar turune wong alim, cek pinter ya maksud itu. Mulane nganti ana syair niku. Wong bodoh ibadah dibar robek setan sing turu dikibasi. Bareng setan takok, "Lha kena opo?" Yang bodoh salate rasa, iki nak tangi bener malah repot. Makanya nak delok niku, turu kula mek gajine sampean cek prima turu kula. Cara kualitas ibadahnya masih tinggi. Makanya disebut naumul alim ibadah. Turune wong alim ibadah. Mergo motivasine meninggalkan beberapa kemungkaran. Jadi nek turu selain niat ya Rabbi wadatu jambi bardonga, ya Allah, setar meninggalkan keharaman. Berarti rutine jelas, setar meninggalkan keharaman. Jadi mulai turu pak mati niku setar meninggalkan keharaman. Syukur-syukur mati, berarti ninggalno nek harame nganti sok ben. Paham ya? Oke ora tahu mikir fikih nganti ngoten. Wong fikihmu koyo kaji Tuhan faraon niku. Sakjane nek niat pro fikih, niat pengkaji fikih kados kula ngoten niku.
asal usulnya dipelajari. Fikih yang di kitab-kitab itu fikih sudah hasil ijtihad. Tapi kita kan tidak pernah belajar fikih sing kaifiatul ijtihad. Ini tenggene usul fikih teng kaidah napa? Fikih. Dan saya alhamdulillah pernah mempelajari itu. Sehingga kalau pede mawon ngadepi hukum fikih, pede sekali, sangat pede. Bahwa saya pensiun itu kan pilihan. Napa pilihan. Timbang aktif kok sampean gak paham madok pensiune kula. Paham niku. Sehingga ada ulama yang cara berpikir tidak ada hukum mubah karena mubah harus berafiliasi imma ke haram wa imma ke wajib. Tapi sampean jo seneng ati sih, tapi bisa saja mubah itu jadi haram. Karena nanti jadinya tarkul wajib. Misalnya anak mloro mriyang, bojo mabe kelahiran tetap turu ayo. Berarti statusnya tarkul haram tapi tarkul wajib. Berarti kaya ayam sih, paham nggih? Berarti turu enggak berstatus mubah tapi berstatus haram. Paham ya? Lah ya maksudnya ada ulama yang anti hukum mubah, maksudnya anti itu diikutkan ke wajib atau ke haram. Misalnya kayak turu pas mbokmu lara, bojomu lara, anak meler kan haram to dadine. Mergo statusnya ninggalkan wajib. Tapi nak digodhong wedok ayu, wah tak turu wae kan apa ya to? Mergo ninggalno napa? Haram. Lah itu pentingnya ulama. Jadi sebetulnya bolak-balik ning ulama tengah-tengah terus jalan tengah. Nak rifi wajib, wal wajib min khaisu dzatuh. Terus wal haram yo min khaisu dzatuh. Jadi gak didelok efek sampingnya pokoknya tarifi haram ngene, tarifi wajib ngene, tarifi tapi min khaisu dzatuh. Dari sisi objeknya saja. Tapi efek-efeknya ndak. Kalau efeknya sudah dipikir ya tadi pasti mubah itu kalau ndak ke haram ke wajib. Nah, mulai saat ini nak turu biar turu deh sampean punya status ibadah warai niat ngoten ya Allah saya mau tidur berarti awal dari misi meninggalkan keharaman. Paham ya? Itu nak mati hebat tenan karena terus ninggalin haram nganti mati. Nak ora mati ya lumayan. Lah nak misalnya kok melek ngono ya Allah siap melakukan kewajiban. Berarti bener terus sampean pas turu ya bener pas melek ya napa? Bener. Orang kok sampean sing saiki kan keliru terus. Dadi iku lah repote ora ulama ngono keliru. Paham. Jadi percaturan masalah memaknai Quran, maknai sunnah itu dirumuskan oleh ilmu-ilmu yang disebut usul fikih kalian kaidah napa? Fikih. Kalau ditafsir ya ulumul Quran dan usul-usul tentang dasar-dasar Quran. Sehingga pemaknaan ini penting sekali untuk mengawal kemurnian Al-Quran. Kalau tidak nanti Quran itu habis, ilmunya Quran itu habis. Misalnya kalau kita percaya, pokoknya yang disebut Quran itu iya, nak sing ora ya goblok. Sekarang orang naik kijang, naik bis, dongane nak numpak kijang, numpak bis tetap subhanalladzi sakhkhara lana hadza ma kunna lahu mukrinin. Padahal ayate wal khailah wal biwala wal hamira litarkabuha wazina. Oh aku ora usah donga, tak tumpaki kijang kok ora wal khailah. Wah rusak, paham ya? Aku ora usah donga subhanalladzi sakhkhara lana iku ora ana sing ditumpaki biwal khimar wal khailah wal biwala wal hamira. Mung sing tak tumpaki mobil kok. Tapi semua ulama ijma numpak mobil lah donga subhanalladzi sakhkhara lana karena dikiaskan. Kias podo-podo tumpah. Faham gini, ini penting kalau aturakan. Mereka sekarang tuh banyak kelompok Islam sing aneh-aneh. Mulai An-Nadzir, NII, NU, Muhammadiyah, LDI, dan semuanya katanya berdasar Quran dan hadis. Tapi masalahnya mereka seringnya belajar kan terjemahan, kayak sampean ini. Itu bahaya, memang betul bahaya. Memang kalau belajar Quran tidak kafah, tidak belajar asbabun nuzulnya, terus tidak hafal Quran. Belajar asbabun nuzulnya lah nak hafal Quran ya bahaya karena dia sepihak. Pasti napa? Sepihak. Dia tidak akan mengalami paradok-paradok antara ayat karena dia tidak punya memori ayat yang lain. Mergo memorinya mau sitok. Lalu tetap ngaji Quran mbek ulama sing hafal Quran. Ya rasul fikih, ya sak kula minimal sak kula. Iku normal, artinya menapa? Syukur-syukur di atasnya. Nah, sak sampean mesti sanut mawon, pokoke sementara sampean kudu napa? Anut. Lah nanti kalau sampean sudah alim, boleh kok Gus pun mboten anut, pun padha alim, ndak apa-apa. Ini alam demokrasi, ndak apa-apa. Fair napa? Fair. Ndak apa-apa. Gus pun mboten ngaji, Gus pun badhe Gus alim, ndak apa-apa. Dan saya ndak tersinggung, napa? Ya tenang mawon. Ya alhamdulillah saya itu mesti seneng sekali.
Meskipun kemungkinan itu ya kecil sekali. Oh ngapalo Yasin wa ingkanat ila sayhatan fa idham qamidun mubang-mubang. Apa meneh kok nek wis surat Qamar wala qad yassarnal Qur'ana lidzikri fahal bimudakir malah mubang-mubang ping 13 ya. Surat Waqiah fa sabul memanati sulatum minal awalin wa qaulun akhirin mubang-mubang. Ora iso elek ngono sangel. Wong disenengi Quran wis bakat duwe nur. Kok sampean bareng wis sangel. Potongane ketara. Napa potongane? Ora jelas. Nah ini cerita, ben sampean ngerti ben nak manani Quran ora ngawur, ora napa? Kenapa saya terangkan ini? Ini saya niati. Sekarang banyak kelompok Islam yang radikal juga yang ekstrim. Itu banyak yang tidak sholat. Banyak yang tidak sholat, tidak meyakini wajibnya haji. Alasannya pakai ayat-ayat Quran yang periode Makkiyah. Dan kondisi sekarang dianggap kayak periode Makkiyah zaman Rasulullah dereng hijrah. Sehingga kemarin saya wawancara sama beberapa sumber yang ikut NII juga gitu. Jadi para mujtahidnya NII itu meyakini periode sekarang tuh kayak periode Makkah. Sehingga ya pola-polanya ya kayak kewajiban-kewajiban zaman Mekah. Misalnya orang diturunkan wajibnya ini, wajibnya itu. Makanya saya ngeritik Jalalain. Jalalain itu kita harus mengkritik dari segi itu, bukan ngeritik anti boten. Memang Imam Suyuti ngendikan linnas ahli Mekah itu punya resiko begitu gitu. Maksudnya seakan-akan hukum itu terpacu teng ahli Mekah, paham ya? Dan saya yakin Imam Suyuti tak kritik gini tuh ikhlas karena sing ngritik niat ape. Timbang kowe muni yo tapi ora paham. Lho seseneng-senengnya Imam Suyuti pada jenengan kan seneng saya terbukti ngedarkan kitab beliau. Jadi luwih bangga karuan paham. Maksudnya napa? Dan ini tidak hanya saya, Imam Sawi sendiri mengkritik. Jadi posisi ahli Mekah itu nanti resikonya itu kalau diaplikasikan nak saiki koyok periode napa Mekah. Saya pernah wawancara sama orang yang kaya sekali dan dia punya jamaah Islam tertentu, punya keyakinan tertentu dan menjadi kontroversi. Itu ketika wawancara menjawabnya gitu, bahwa sekarang itu kayak Islam zaman periode Mekah. Sehingga dia menggugurkan semua kewajiban yang periode Medina. Kan fatal ya. Tapi sebaliknya juga fatal. Misalnya sampean memaksakan jihad. Jihad zaman Nabi itu rata-rata periode Madinah. Tapi zaman Nabi kan satu komando, yaitu ada walil amri, satu komando. Dan sekarang mau jihad gimana? Tidak ada komandonya. Dikomandani kiai, kiai ini beda-beda. Dikomandani partai Islam gimana boh? Beda-beda. Dulu sing ngendikan Nabi kaulan wahidan wong mesti tunduk. Mulane Abu Bakar dadi khalifah ya pusing. Jare sinten Abu Bakar niru persis Kanjeng Nabi? Ora iso. Rasulullah sayyidul awalin wal akhir. Nabi wong nggo ganteng, wis nggo ganteng parek langit. Enake wong ganteng ku wong roh Nabi kepikiran ngekeki. Wis nggo ganteng parek langit. Dadi roh Nabi kepikiran apa? Ngekeki, kepen sedekah. Wong modit lah nek roh Nabi nggih lho, Mbah. Ya kados kiai-kiai ngoten. Misale wong roh Mbah Mun, roh Mbah Hamid Pasuruan, wis roh nak sugih lah wong kepen salam tempel. Tapi roh sampean kiai desa musolane cilik, wis roh nak melarat dibarno. Wis roh nak melarat kok napa? Dibarno. Padahal sing sedekah ya ora nak sedekah melarat itu luwih afdal timbang wong sugih. Urusane ra kepengin, roh tok wis ora kepengin. Paham nggih? Roh tok wis ora napa? Tapi roh Mbah Hamid, roh Mbah Mun meskipun wis roh nak sugih kepengin ngaturi. Lah sampean tak critani, Abu Bakar ngalami ngoten niku. Zaman Rasulullah wong nggo banteng menarik. Sahabat sing medhit-medhit ning desa-desa wong desa rata-rata ora medhit. Lho nggih to mayoran niku muni mayoran niku pitik kuru sebelah muni mayoran. Wah. Wong desa iku muni mayoran pitik kuru di sebelah mek teh anget ku muni napa? Mayoran. Padahal wong kota muni mayoran seti pizza. Wah akeh jek muni, wah maaf ya ini sederhana. Wong desa mboten pitik kuru di sebelah mek teh. Niku muni napa? Mayoran. Padahal jajane goblok sing waduh cara mangan langsung wareg ning. Niku wis muni napa? Mayoran. Wong desa-desa niku zaman Rasulullah niku sing duwe sapi, duwe unta niku purun zakat. Kok Nabi pancen menarik, Nabi nggo wanteng sopan menarik.
Sehingga Nabi tidak perlu kesulitan mewajibkan mereka zakat. Wong do gawonto ya Rasulullah ini zakat saya, jenengan dongakno. Sampai ana ayat khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa sholli alaihim inna sholataka sakanul lahum. Bareng Abu Bakar dadi khalifah, wong desa-desa sing medhit kon zakat gak gelem. Jare dhisik sing tak kaki Rasulullah lega atiku, nek ambek kowe ora lega. Lha iki tenan iki kisah nyata dan sampean delok teng sejarah-sejarah. Pertama Abu Bakar dadi khalifah iku bingung ngadepi wong sing gak gelem napa? Zakat. Abu Bakar sadar. Jare Abu Bakar bareng dilingno sahabat-sahabat, lha kowe gak gelo ya ora gelo. Wong Nabi ku ana urusane mbek langit. Wah mbek aku tetep wong beda, sadar. Sadar. Ndekne Nabi ndek daya tarik. Wes kekasih Allah dikawal Jibril menarik kan Nabi. Bareng Abu Bakar mikir. Kok gelem-gelem tenan zakat? Abu Bakar dikandani mbek sahabat-sahabat liyane, mbok jenengan kandani api-apian ora mandi. Nek sak aku ngandani apa? Akhire Abu Bakar nganggo militer. Wis padha ora nabine kudu nganggo militer. Kekerasan pertama dalam Islam adalah orang yang balelo sangka kewajiban zakat. Dan Abu Bakar harus sulit-sulit pakai militer. Segamane kowe kiai ora menarik ora apa tarikan masjid wong kudu teko panitiane ngomahe. Teko dhewe ora payu sampean. Nak kiai menarik, ini gue cuma udah gawe ngene wong teko dhewe sumbangan. Kok sampean kudu rumah per rumah mbok parani. Enggak menarik urusane napa? Akhirnya Abu Bakar pakai kekuatan militer untuk orang supaya mau lagi melakukan apa? Zakat. Nah, ini kan Abu Bakar ketika jadi khalifah beliau pertama pidato ayuhan nas inni qad wulitu walastu bi khairikum. Saya ini ditakdir jadi pemimpin kalian. Tapi bukan berarti saya yang terbaik. Atiuni mastata'tu wa rasulah. Jika saya taat maka kamu harus tunduk kepada saya selama saya masih benar. Tapi jika saya salah, itu langsung sahabat ono sing wacu. Jika kamu salah Abu Bakar, saya ingatkan dengan pedang. La uqimannaka bisayf. Pasti saya luruskan pakai pedang. Beda zaman Nabi. Nabi ketika disangka salah atau kurang sreg bagi sahabat cukup di husnudzon. Wong Nabi ini yakin semua didesain Tuhan, semua jadi planning Tuhan. Sehingga Nabi ketika disalahfahami, ijek sahabat orang langsung meluruskan pakai pedang. Mulane salahin Nabi dadi lucu akhirnya. Mergo sahabat mau setengah husnudzon, setengah curiga tapi sithik-sithik ngono ae. Lho nggih, sampeyan tak critani sahabat ya sering curiga mek Nabi, tapi kan dhuwur husnudzone. Ya koyo wong terkenal ngalim, nak macane salah jari sabkul kolam. Tapi nak sampean salah, oh dasar goblok. Karena ya memang iya, kena salah wong ngalim mbok pas ngantuk mbok sabkul kok. Lah, nak salah sampean kan sudah rutin kan. Sehingga wong gak menyisakan husnud. Salahno kiai terkenal soleh, kadang kecoba rondo, paling wong pikirane ustaz juga manusia, paling ngono tok. Ijal husnud. Enggak. Nak sampean sing kecoba, gak mari-mari ya. Mosok angger wong korbani, mesti ada redaksi mosok angger wong korbani. Tapi nak wong soleh kan, manusia ya kecoba paling gitu tok. Ya jek ana ruang husnud. Walhasil suatu saat Nabi nate salat zuhur napa ngasar, sebagian riwayat zuhur, sebagian riwayat ngasar. Zuhur mawon sing. Walhasil Nabi salat zuhur namung kali rakaat. Bar kali rakaat kundur mulai. Ya sahabat tuh sing nakal-nakal sentek. Wah, cocok ki nasah mansuh. Jadi sangka ketentuan patang rakaat dadi rong rakaat. Seneng sahabat sing nakal-nakal seneng gak zuhur. Cocok ki salat model ajar. Karena tidak pergi, Nabi itu ya lali. Tapi kan enak, cara Abu Bakar sing rakaat dipisoi wong kan. Lah ini bedanya Abu Bakar mek Kanjeng. Sing ning nguri mau rasan-rasanan tok. Suwe-suwe sahabat sing sopan-sopan kados Abu Bakar, Umar kan pun beretika, berperadaban mental mawon. Karwane nak koser ya koser, nak korting ngene apa? Korting wis meneng ae. Tapi Dzulyaden langsung ngadeg, "Ya Rasulullah, aku siroti salat amnasita." Dan itu Nabi sudah hampir keluar pagar masjid. Ana wong fikih sing batal salat mbek omong bingung ngadepi hadis iku bingung. Kanjeng Nabi balik akhirnya. Sause sabadi keluar saking pintu masjid wangsul malih, terus lenden teng mimbar. Itu gambarannya ahli hadis lenden mimbar takok. Ahakun maqalahu Dzulyaden. Persis redaksinya kayak itu. Ahakun maqalahu Dzulyaden. Apa betul yang dikatakan Dzulyaden tadi bahwa saya salat hanya 2 rakaat? Dzulkarnain ada takok enak Dzulyaden. Kanjeng Nabi, apa salat dhuwur saiki wis dadi 2 rakaat apa pancen jenengan lali?
Seneng sing dadi loro iku maksude Dek. Dadi loro cocok you know? Cocok. Terus Kanjeng Nabi tanya konfirmasi sama sahabat, apa betul yang dikatakan Dzulyaden tadi? Iya ya Rasulullah. Iya ya Rasulullah, jenengan tadi hanya sholat 2 rakaat. Nabi tenang mawon, namung takbir terus ditambahi 2 rakaat. Wis ora sabuk fikih ku antarane 2 rakaat itu Nabi omong-omongan bantah-bantah. Mbok fikih ya batal bikalamin au harfaini ghairi mufhumaini au harfin mufhimin. Wis mbok cara toha. Lho ilmu sing aku wis klothok wis digo bantah aku. Oh nak rong bento. Bantah ambek suhune. Oh bingung wis difeki wis bingung. Lah nek kula nganti sakniki niku kula lu jeling. Bapak kula almarhum niki kula kenang setunggal. Kula niku riyen teng sarang Rois Musarraf Fathul Muin. Nate dinyek mbek bapak kula digosok. Wis akeh nek wis ngalim fikih wani ijtihad. Nak ngarang nak anut fikih muin cek takrib itu tetep ra lengkap. Piye wae kitab karangane manusa tetep gak napa lengkap. Lah kok saged, Pak? Ya bapak cerita. Suatu saat ana imam langsung maca hal ataka hadisul wasyah surat sing angel. Padahal biasanya wong kitab nak maca Quran agak karu-karuan lalinan ngoten niku. Mau dasar rapal tapi nuruti kesunatan kon maca wae sing dawa-dawa padahal gak apal. Ya seringe ngoten niku. Ya ora kabeh tapi akeh banget. Barang dekne sadar nak hal ataka hadisul wasyah gak nguasai. Subhanallah digenti idza zulilatil ardu zilzala pokoke digenti. Ijek subhanallah. Terakhir digenti kul ya ayyuhal kafirun. Ijek napa subhanallah. Digenti kulhu mesti apale to nak kulhu. Kulhu apa ijek napa subhanallah. Karena si makmum hanya punya metode ngelingno imam nganggo subhanallah. Suwe-suwe makmum kaku hati. Terus bengok-bengok. Urung maca Fatihah. Artinya metode ngelingno imam nganggo subhanallah itu belum lengkap karena urung iso jawab solusi nak laline model ngoten niku. Paham ya? Ayo saiki jare bapak. Lah kowe ngarang ngono iku. Maksude solusine piye? Nak imame ra maca napa? Fatihah. Oleh ngelingno piye? Wong dielingno men ganti surat. Paham ya? Dielingno men apa ganti surat. Lah niku pikire bapak wonten kiai, kiai niki lucu kados bapak. Wah nak ngono ra apa-apa iki. Malah nak niki urusan pornografi. Iku wonten imam wis tuwek, sarunge wis tuwek pisan. Bareng sujud suwek. Santrine iku ya tetep mau muni subhanallah. Bareng subhanallah karena menurut aturan fikih nak sujud lali berarti mungkin lali urung rukuk meneh. Nak menawa ijek di subhanallah. Nak menawa itidale sing lali ya itidal meneh. Karena aturan fikih nak lali kon baleni sing ngarep. Akhirnya santri tetap nekat. Sarone suwek, Mbak. Loh ini cerita betapa fikih itu ya dikarang manusia, kelengkapan masalah waqi'iyah juga butuh diperbarui, ditambahi. Mulane sing seneng-seneng fikih kados to barang niku. Seneng tapi ora gelem ngarang. Mergo ora lengkap, ilmune mboten apa? Lengkap. Wong kula sing pensiun malah takoki terus. Jadi, lho mboten ini selama ini metode fikih kan hanya 2 toh. Nak wong lanang kon subhanallah, wong wedok kon keplok. Selama ini kan baik-baik saja karena belum mengalami masalah yang detail begitu. Daripada men oper surat ya kan sesuai makmume katu ati. Men surate sing diganti gigi. Terakhir kulhu mergo mesti apale. Ijek subhan. Lah akhirnya makmume imame spontan bareng delingno. Ha ngono ngomong sing jelas. Lah repot. Orang maca Fatihah akhirnya imame. Lah yo ngono sing jelas. Ngomong akhirnya imame dhewe malah napa? Ngomong. Akhirnya yo ngono nak ngelingno sing jelas. Lah selama ini belum ada di karangan fikih yang jelaskan solusi kayak begini. Kula mun pensiun lho, jadi jangan bebankan ke saya. Paham? Kula riyen nggih purun cara fikih sering riyen. Tapi jog kula bapak wafat dan dulu bapak juga pernah ngaji sama ulama fikih terus pensiun kula nggih pensiun pisan.
Nggih, mboten masalah nak cara kula. Kiai fikih cukup kok tuha-tuha enten tak pikir mun. Sing paling mergo nak kiyaine rapati ngalim, men muridnya tambah nemen. Dadi takokane ra angel-angel. Paham nggih? Kan kalau kiainya ilmune 10, muridnya kan 9 atau 8. Berarti takokane kan jek terjangkau. Nak kiyaine ilmune 100 kados kula muridnya iso 98. Jadi kiai bodoh ya melahirkan generasi bodoh. Mergo gak mungkin kan kiai bodoh mulang jamul jamek kan ora mungkin. Jadi mulane nak sing dadi kiai kudu sinau terus. Kula sing pun ngalim mawon sinau. Saya tuh belum pernah ngajar ndak belajar. Masih mulang temen iki nggih belajar. Tentu belajar saya ndak kayak sampean golek rujuk, golek makna ning kampus. Niku fatal, niku napa? Fatal. Belajar saya itu misalnya membaca Jalalain ya membaca Ibnu Katsir. Kelasnya pun mukobala. Kalau Ibnu Katsir Jalalain sudah saya pelajari, saya cari hadis yang sepadan kisah itu. Yang mirip-mirip kisah itu. Ya belajar saya tentu begitu. Sok belajar kula golek rujuk, golek makna, terus gak pede niku. Nah iku ora kula lah pokoke sebongso-bongso ngene iku mboten kula. Paham gitu. Terus niki sekaligus peringatan kaki jenengan bahwa maknani Quran itu kalau pakai Jalalain. Niki balik lagi linnas ditafsiri ahli Mekah. Pada teori konsep kesejarahan tentu ahli Mekah itu betul karena memang konteksnya zaman Rasulullah Sugeng sing dihadapi ahli Mekah. Tapi bahwa Quran berkeabadian mandu kita ila yaumil qiyamah tentu tidak relevan. Mergo al ibratu bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Niki eling-eling. Jadi sekali-kali kula nerangno ini biar kamu ndak jadi firqah-firqah sing gak jelas. Ngerokok terus, tak biru sorry ning Jalalain ahli Mekah. Oh sorry wong biyen to, tak sorry ya, apa sorry buyutem. Wong sorry tetep ora apa. Faham? Sama seperti itu. Tak biru sorry ning fikih, nak ngelingno kon subhanallah wong wedok kon keplok. Urusane wong iku ora maca Fatihah. Mbok keploki ya tetep ae ganti surat. Mbok subhanallah tetep ganti napa? Surat. Bapak kula nu seneng gawe guyonan-guyonan ngoten. Lho guyonane bapak ini jadi saingi kancane sing lucu. Wah niku dereng seru iki. Malah niku wonten imam sing mun saronge napa? Suwek. Di subhanallah malah rukuk meneh tidak. Wah akhirnya santrine kaku ali. Saronge suwek, Mbah. Ya akhirnya kiai ini lah spontan. Ya ngono no, Cung. Maksudnya jelas no? Jelas. Serepot. Mun kula terusno. Wa kam qasamna min qaryatin kana dzalimata wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Wa kam qasamna pirang-pirang rusak ingsun ahlakna tegese rusak ingsun min qaryatin ing penduduk desa. Maknane ahlaha tegese ahli qaryah. Dimacane niku ahla ya karena min qaryatin itu jadi maf'ul bih statusnya. Nah ahliya nggih angsal karena min qaryatin sudah jar statusnya majrur. Kanat kang ana sapa qaryah ahlul qaryah iku zalimatan iku di dosa zalim wa ansana lan nimbulna ingsun ba'da sausi qaryah sing zalimah ingsun nglahirna kauman ing kaum akharina ingkang liya kabeh falama ahassu mongko semangsane ngrasakno sapa ahlul qaryah baksana ing siksa ingsun asy'ara tegese krasa sapa ahlul qaryati sapa penduduk desa bil ihlaki kelawan den rusak idzan nalikane mengkono hum te ahlul qaryah minha saking ikilah qaryah iku ya kuduna padha lumayu sapa ahlul qaryah ya robuna tegese mlayu sapa ahlul qaryah musriina hale cepet-cepetan kabeh faqalat mongko ngucap lahum maring ahlul qaryah sapa al malaikatu malaikat istizaan hale ngenyek latar kudu aja lumayu sira kabeh warji'u lan baliya sira kabeh ilama maring perkara utriftum kang den paringi nikmat sira kabeh nu'imtum tegese den paringi nikmat sira kabeh fihi ing dalem ma wa masakinikum lan panggonan-panggonan sira kabeh la'alakum menawa sira kabeh tu saluna den takoki sira kabeh seanen perkara min dunyakum sanging urusan donya sira kabeh alal adati ing atase adat. Kalu padha ngucap sapa ahlul qaryah ya wailana duh cilaka ingsun. Utahe ya iku ditambi krana makna iling-ilingan. Halakana duh cilaka ingsun. Inna sak temne kita kuna iku tawana kita zalimin zalim kabeh bil kufri sebab nglakoni kekafiran. Fama salat mengko ora gingsir-gingsir apa tilka mengkono kalimat. Air kalimatu kalimat kerugian atau kalimat kegedunan iku dakwahum dadi bengok-bengokane wong-wong zalim. Yatuna padha bengok-bengok sapa wong zalim biya klan kalimat wa yuradiduna halan bulan-baleni sapa wong zalim ing kalimat. Hatta jalna singgo gawe sapa ingsun hum ing wong zalim hasidan ing kaya pari sing wis dipanen.
Kazari kaya dene tanduran al-maksudi kang den panen bil manajili kan pira-pira ani-ani. Biangku tilu gambar arep den perangi sapa ngakeh bisa fiklan pedang khamidina hale mati kabeh mayitina tegese mati kabeh kahumudinari kaya dene matine geni ida tufiat nalikane den pateni apa nar. Wa ma khalaqna lan ora gawe sapa ingsun as-sama ing langit wal ardo lan ing bumi wa malan perkara bene antarane sama lan arat ora tak gawe la ibina hale tanpa guna. Abisina tegese tanpa guna atau dolanan kabeh. Tapi tak gawe baldalina balik nunjukno kabeh. Balik aku gawe iku nunjukno kabeh ala kudratina ing atase kemampuan ingsun. Wa nafiina lan manfaati kabeh ibadana ing pira-pira kawula ingsun. Wa alam ya al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ya kana abdu ya nasta'inu ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kula ada acara iki mungkin kula langsung. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hanan al-mannan. Ya badi as-samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Anna nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana talamidatuna rasulaka Muhammadan. Rasulay yassu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitab wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Wa rasulan ya wa 'allamana tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka. Hatta na'lama wa nara annaka lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimi sultanik. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Lakal hamdu hatta tarda wa lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha. Lakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Rabbana la tata'fina dhanbana la ghafarta wa la 'ibana satarta wa la dina la qadaita wa jabbarta wa la hajat wa hajatunya al-akhirat la qadaita wala balwan illa anta ya Allah mukashifun anha wa kashifun laha bi rahmatika wa fadlik wadfa annal afata wal balaya ya Allah ya Allah ya Allah ya Allah innaka ala kulli syai'in qadir wa annaka ala ma tasya'u qadir wal ijabah jadir yassir lana kull amrin asir fa inna taysirul asir alayka yassir innaka ala ma tasya'u qadir wa bil ijabati jadir. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Fatihah.